Tarik sis. Monggo Pak E. Monggo Bu Ya E. kudus. Ayo Bunda. Pak Haji Awang, Om Basuki. Monggo Pak Haji. Pak Kunui Nui. Nek cuman percuma jor kelingan Jarene wes menang keturutan sing digadang biyen tak openi neng saiki apa lali ya tiap sari. Lalape jengkol sampai gunung tutup payung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gane padha lara lapa Video lawas. Campur sang Indonesia kudus yang uti aku tanya buat yang uti Pak De. aku juga lampai ya yuk Putri. Apa Mbak Yati? Eyang Uti. Mas Gino, Pak Ji. Jarene wes menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji Pak Ji. neng saiki apa lali lalape jengkol Bebek Bebek Ya. nek Pak Haji Awang anggere ngene iki aku nggak enak Aku ora enak loh Mas.
mbok menawa garuk-garuk tak awaki garuk ngono lho. Sembah nuwun Pak Haji. Yangkung mboten usah repot Sembah Yangkung. nuwun Kakung. Nggih. Kong rasa pura-pura dolanan HP. Nggih. Sur perparkiran Sur Nuti. mboten, Pak. Oh, mboten. Pak iki senenge kesusu ya, Mas. Iya kesikut loro. Syukur bisa nyawang. 12 gelang kalung. Gunung desa. Aman Pak Wit aman leboke meneh aman. Oh, Pak Wit aman. Wis angel wis. Ganti lagu. Aku nang desa dadi raja dene ora ilang gene padha lara Mangga Pak De mriki nanti ya. Mas Dino. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Ayo, Mas. Ayo kakung yo. Nek gunung tak cadongi sego jagung yen mendung asih tak silih capek gunung Yangkung sehat selalu berkah nggih yang nggih. Dereng entek. Dereng telas. Dereng entek. Diturung belum entek. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gane padha lara lapa. Nggih matur sembah nuwun.
sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkung sapa wong sing ora nandang uyuh Pak Sis Semar Mulya Mas Rizka goyang wis ngantek ngene-ngene lho Pak Nok. Lah ya Bu Sri. Pak, iki ketoke awake dhewe nyanyi Jawa buwe-buwe iki akeh sing ora do ngerti lho. Iya. Banyak dari Sundanya. Iya, sok. Ya. Sok Bu, nanti diaturkan lagu Sunda. ngerti enggak Ibu kita nyanyi, Bu? Oh, ngertos enek niki pasukane Jawi nggih. Oh, nek niki Jawi. Ning jero akeh sing Jawa Barat. Neng gelis. Aduh, Akang. Lu kumaha ieu? Aduh, si Akang. Aduh, meni gelis pisan. Salah ya. Tresno iki ora mendong saya suwe malah saya nyekso waton kowe sing marai nadyan aku wong ora duwe. Nggih, Pak Pusatnya Bu Sri. Monggo. Lebih dibuka yuk. Nggih, wonten nggih nggih. Juragan kembang. Ayo Mas.
Bapak Ratiman monggo. Sampun sah matur sembah nuwun kagem juragan. Mas Bila, ayo. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji wong nyatane gawe loro ati Bil, ayo. Dek semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki lahir batin tresno kang sejati duh wong ayu. Aduh Mbah Putri ayu tenan iki ngadeg. Kang masih tak rasani aja li urip nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati. Hai, monggo yang putri. Riki yang putri. Ayo. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji wong nyatane gawe loro ati. Sinan masih tak rasani dawang bagus kang dilane ati nanging sira aja lali wicaramu ingkang ugami. Dek semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki lahir batin tresno kang sejati duh wong ayu. Sugeng rawuh keluarga besar Mega Indah monggo. Sira nate ngadeg jare bakal
Nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Wit. Ayo Mas Hakim. Biyen aku rak wis kandha Luar biasa. Matur suwun, ya. terima kasih, terima kasih. Pinter banget nih Matur Pak nuwun. Wagino ini. marang sira duh wong manis Jos ya Bu. elingo jroning bebrayan kebak panggoda sakti rupita kang nyrimpeti duh nimas wong ayu mbok aja salin slaka lan maneh citra ing janji Piye rasane? jebul teko gandeng marang kenya liya Imbang ana katresnanku katur semonggo. Luar biasa. Monggo Pak pokoknya. Dedar, Ya ampun, langsung Pak garap Dedar, betul Pak monggo. De. Bapak nanti nyanyi ya Pak ya. Spesial loh. Gini tenggo. Langsung ya Mas. Nggih panggodane Ayo katresnan kita monggo. tenggo aja yuk. Nara keduman. Monggo Pak Dedar, Masar. Pak Dedar, Mas Har monggo. Ali kagem saya anak PCM ya. Iya. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wasi bangun peteng dedet tanpa oportan rinasa Apa pancen wis beda dek biyen apa saiki neng apa
kelangan petung delep-delep wekasan ning urung mangga buli tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu mangga kompo Cerah foto production. mangga Padar wiwit lerak wis kandha jroning bebrayan kebae panggoda bebasan